Halo meine Lieben, buat teman-teman di Mojokerto, jangan lupa follow Instagram Mojokertoan dan jangan lupa juga subscribe dan like YouTube Mojokerto channel. Wup wup. Di. Gak apa-apa. Sing aku nemokno tulang tengkorak iku nang kene iki. Iki. Nah, iki pas bolongan iki. Nang kene iki nemokno tulang tengkorak. Ini kuburan ya? Gak, nemokno tengkorak kepala tanpa manusia. Badan. Manusia. Iya. Nemokno tahun 2009 Desember. Karo Profesor Toto, Profesor Uner. Iya, iki siji-siji sini Candi Sinantro Wulan sing ana ukirane ya iki. Maksudnya candi boto. Candi berbahan bata merah sing terdapat ukiran ya nek iki tok liyane ora. Ini analisa fungsi candi ini apa? Pak Ro gak tau bangun lho. Mboten tau bangun. Kamu nak bangun. Ya iya kan, ya gak ana spekulasi lho. Ya iya nek. Ya enggak nek nang channel liyane iso deh kemeru terus ngomong iki fungsine ngene. Bangun tahun sak mene ke prabuane jenazah rojo iki podo-podo gak ngono. Nah, nawa itu ku niatku nang channel Mojokerto iki mek dudono iki lho nang wates sumpah ana koyo ngene. Ya nek masalah fungsine dibangun tahun piro iku wis dudu urusanku, urusan sejarawan. Wong sejarawan, arkeolog mek diduga, dikira mek ngono ta. Gak wani mutusi ya sekolah dudur yang mau diduga dikira tak kayak perkiraan cuaca enggak diduga dikira gak ono sejarawan tak arkeolog sing wani ngomong pasti fix positif tahun sak mene di rojo iki ya pada gak menang ini soalnya enggak jadi apa ini ijen kan buat mungkin aja ijen nih apa nih candi nih masuk ijen oke ini kalau nang gundukan gak masuk akal iya kalau situ iya gak masuk akal. Nang ini sempat ada sumur, nang kene. Sumur diuruk. Nang kene iki titik kene kok sumur terus diuruk. Boto. Boto. Terus nang jalan setapak iki. Jalan setapak sampai teko mobil iku. Iku posisine ana pondasi gede. Wis entek dientekno. Karo sing duwe tanah. Oh, kok berarti ini. Ya lumayan. Lumayan. Mun gak mendhuwur menan. Iya suwun kanggo bola-bola media sing waktu tahun 2009 biyen sempat miral no lokasi iki. Bola-bola teko Kompas, teko radar Mojokerto maksudnya. Teko Trans. Apa iku TV One sempat liputan nang kene dadi akhirnya viral dan dadi perhatian. Sampai iso lumayan selamat lah dimane gak blas. Kok misalnya kok bola-bola media gak nge-up iki, Kang? Ya amblas entek. Tambah resik nggih. Bersih. Jadi di duduk di warga ini duduk. Iya. Tapi tujuan duduk itu buka situs orang jadi, rusak. Berarti ini kita buka piyambak kali warga? Warga total duduk pemerintah. Duduk arkeolog. Ini detail itu loh. Jadi ukuran botone gak ada yang bodoh. Ukuran botone gak ada yang bodoh. Lah nek aku njebuk boto iki ya Kang ya. Nggih. Boto iki tak gowo nang Mojokerto, tak gowo nang Surabaya, wong ngarani boto anyar. Soale ukurane padha karo boto sing saiki. Dadi wong biyen nek bangun boto iku sesuai dengan apa ya? Fungsi. Lho. Iya kok ngene iki lho tipis, sing iki tipis. Niki nggih tipis niki. Iki tipis. Iki ya. Karo sing padha ukurane. Niki tipis terus kotak. Iya. Kotak iki. Kotak iki bisa iki. Iki bisa iki. Berat mriki ya. Iya, ndi? Niki bisa iki. Bisa men iki to. Bisa iki. Niki ombo, sing iki ombo. Lah terus sakmene iki nek dawa sakmene tak digawe lho. Iya, mboten kake kisah kan. Ora asli iku. Lho asli iki ya lho. Asli. Jadi susunan botone iku nek wong biyen gawe iku sak kewarepe ngene ukurane. Sak kewarepe iki. Mbok sih aku karane sak karepe apa memang bener-bener gawe hitungan? Apa memang sing tengah iki dikeki diseni botol sing cilik-cilik? Ya iso. Sing tengah diseni boto sing remak-remak ya iso. Tapi kok yo nek sing woto nang tengah lho. Terus enten sing ngombo enten sing boten. Dan iki iki dawane padha kan. Enggak nek nontok kualitas boto terbaik selama aku keliling candi sak trawulan. Kualitas boto terbaik iku iki. Niki. Iya nang cetang situs kene iki. Soale
luwe kenting lho, pembakarane koyo luwe luwe sempurna. Atos. Iya, luwe atos. Tipis-tipis tapi keras. Lho, aku kan iso ngarani boto iki dibangun sesuai dengan fungsi sak iki lho, Kang Le. Lho, dadi dadi dhek nyetak boto iku sesuai dengan bentuke. Bentuk iya, iya. Dadi wis wis digambar. Wis digambar dhisik ya. Kak, kak anggernya tak loh gitu. Ini nggak tekuan. Lo nak tekuan, terus pojok kono dia mat. Lo, lo, jadi lo nat nata nih, kayak puzzle menu model. Lo, jadi ya luar biasa wong pionek bangun. Jadi kemosok nyetak botol, nggak cetak anda semua dulu kok ini main gamek situ tok kan dia tak mungkin. Ayo. Yang jelas ini dicitak, bukan gara-gara wis dadi terus disigar, bukan, ini dicitak iki. Iki dicitak. Iki padha garis nang kono, ana loro bentuke, bentuke ngono. Dadi kita ukur lho candi. Nemen, rubuh lho candi. Heeh. Ndi? Yo cuwilan niku, Kang. Heeh. Kayak ngene iki. Gambarane itu, Lur. Loh, iki lho Kang, aku ngarani. Nah, iki ya di delok ya sing iki yeah. Ya, nggih. Yeah. Ambek iki bentuke lak padha. Nggih. Yeah. Lho padha. Tapi niki enten boto sing sak menten. Niki ana padha lho, padha. Padha. Dadi iki sing sak menten bareng. Padha. Iki mbek iki padha lho. Nggih. Lho padha. Terate padha. Nggih. Niki enten sing sak menten bareng. Dawa lho. Nggih. Niki. Dawa. Iya. Terus niki tipis lho, mboten-mboten di robonongen mboten. Tapi niki njen bentuke ngene. Lho, niku boto sanes watu. Kayak ungkal ya, dawa ya. Ya, dawa lho. Dadi wis luar biasa tanpa semen. Wis teknologi saiki gak ana apa-apa nek karo wong biyen. Wong saiki mbangun telung wulan kas robo ni bani siswane. Sekolahan saiki mbangun nak ngene padahal gak semen. Nah iki ana bolongan sing iki koyo ngene iki bolongan iki iki. Iki nang kene ya ana, nang kene ya ana, terus nang kene ya ana. Oh berarti mboten pecah nggih sikak. Enggak, iki bolong-bolong, iki ya bolong, lho iki ya bolong. Modele koyo digetataan, ge wadahe oncor ngono model, ge wadahe apa? Cagak, cagak, cagake oblek. Oblek iku penerangan. Lah iki. Kayak ati sampean kan berkeping-keping. Waduh. Eh? Niki. Kang diam gitu lah, kayak adine amat lah. Berkeping-keping jadinya ya lah. Tapi pecah ini pecah natural. Eh? Pecah ya. Luar biasa bangun ini. Jadi bolo-bolo arsitektur, sing seneng arsitektur, bolo-bolo sing seneng bangunan-bangunan kudu dan wajib rene. Sampeyan totoman ini iso. Ya nek iso sampe tata meneh, aku mek iso nyoting ngomong mbek nyowo cetok ngene iki, gak salah apa-apa aku. Dadi pertanyaane Cak Mat mbek Kang Tiuma aku ya gak iso jawab. Dibangun taun pira? Era raja apa, fungsine apa ya wis gak tau. Saman kira-kira dhewe. Sing jelas iki gak ukur ya rek. Ya lu mendukur rek, ambyuk iki nisore iki. Nggih. Heeh. Ae ndelok kuburan fiktif nang ndukur lan ndi iki? Pat kene. Ndi? Sakit kuburan fiktif. Yo gak mungkin ono wong wani nggih kuburan nang lokasi ngene. Nggih. Nek kepengin mboten iki keruan nggih, sampe mawon. Yo mek tege manipulasi, tege nutupi